karepe cah-cah iki kreatif. Yakin, ora yakin iki to. Yang ngrene percil kok ndredeg. Ini noni ora yakin. Tapi nggih termasuk kreatif, lare-lare. Kreatif ing nggon ndi? Lho lek jaranan niku wae antarane trompet karo apa ki musik iso balance, iso padha. Iya. Niku lho, kreatife ngoten niku. Cara kowe bijine pira sing trompet? Niki wis genah trompet wis saene ngatos ngoten iki bijine 15. Nah biji iki pole 10 kok 15 ki. Lah iya 15 luweh-luweh ngoten lho, Bos. Sing trompet apik. Trompetnya apik tapi tabuhe sing elek. Iya. Tabuhe rada maju ta. Tak kotak pisan men aku. Kuwi padha arep memrongoskan kancane. Bener. Kuwi ya kejabane ya dalang bisa. Wah, ketoprak dhek bisa. Saged. Lek ngerek kelir. MC ya kondang, MC ya pinter gawe gamelan iso. Wah sembarang diborong dhewe. Heeh. Iki ana gedhok sampun pinanggih kalian para kanca-kanca panitia sampun kalau panitia Mas panitia Pak Bandrio Mas Bayu barang tasik kan kan kok lek tesih aku ora nyanyi to Cil ayo Mas Bayu mboten wangsul nek dereng nyawer kali nyanyi pokoke niku wau kuwi sing ngomong sapa sing ngomong Mas Bayu ki ambak Mas Bayu ki ambak kula namung ngelantari aku nek gak tak omong niku medun aku diseneni dik nesu. Lah niki kok kula mandhap aku nyapur ambungkan iya sik tebas aku yo ngono. Lho ya iki ana harus no kaya iso. Terus tak tekoki Dik, lha sampean mboten kondur to Mas? Ora, aku mulih ngono wis bar nyawer. Lah ngoten niku. Nah, ora panjenengan iki sing berkompeten kok. Bareng panjenengan sing paring dawuh iki Mas wayangan tanggal sakmene iki aku wis tenan. Wis ora mikir bayaran aku rene iki. Ngoten nggih. Lho, ora mikir. Biaya barang wis ora mikir aku. Mboten nggih. Lah sing mikir kan Mas Bayu biayane. Awet dhewe nampani. Engko ngeraya. Coba kaya apa? Melita Jaya kene. Heeh. Sepot ana? Iki mung sepot, ora perlu dibacone ludrukan ora perlu. Mboten sah. Ora perlu ngitung, ora perlu. Rebat cekap. Iki mung sepot. Dadi ceko. Nggih. Bok. Kok to. Wedok iki teluk to ngono ora pantes. Dik terus ngendang tung tak tontong, tontong. Lho dhek diarani Cak Durasim nek mergo iki. Jenenge undangan sinyal ya kuwi. Tapi iki wingi lak nembe gladen. Salah sitok saka wingi kira-kira sing nyantol ning penggalihe. Kanca-kanca musik nampa kita ora nyantol kabeh. Ora kelingan kabeh. Ana ditinggal rabi, ana bojo galak, ana pantai klayar. Sing paling angel ya kuwi nek kanggoku paling penak jane. Aku cah kerja ki paling enak kanggoku. Wah, lha aku nge-rap wis tenan. Ngantek tiker-tiker. Jare gak mangan ta? Oh niku ya apa, Rek? Hah? Melita Jaya katene nembang ditinggal rabi. Nah, main gene kancane dhewe Mas Bayu boleh iki. Ah, ya nduk. Ditinggal rabi bener ta? Nggih. Ah, diatur kagem kanca-kanca warga masyarakat, nggih. Gedangan. Sapa ora? Gedhok. Musike lho. Koplak lho malah sing ra kuat iki. Ayo sing tikus, bisa ditinggal rabi? Oke. Ora apa-apa bojomu rabi? Yun rabi ora apa-apa. Aja to, Bos. Ho.